Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kamu maning kalinya nggih tukang sing gawane ngalas saiki lur hehehe. Lagi ngomong-ngomong dina iki sore hari ke jam 5 kurang kayaknya mari ngalas saiki kuwi. Rencanane ya mung telik kayak kuwi wong sore-sore daripada ning omah nganggur karo nunggu buka puasa, dadi mending lunga ngalas saiki lur lagi hehehe. Lagi yang mlaku sikil mergane arep toko motore anu dalane benyek mok dadi motore blutuk kaya kuwi lah. Biasane sih motore ki tekan maring latar gubuk maring gubuk ya tayeng iki, tapi berhubung dalane ki benyek dadi tok entu ning kana kae ning dalan iki lho hehehe. Kenyong lunga ngene ya sijine karo nggo nunggu sore, lorone karo niliki tanduran cabe kayak gelur ya, ana cabe, ana kunir, ana uwi, ana tales, pokoknya lengkap lah intinya ya gelur hehehe. Lagi ning kene nyong langsung ora maring gubuk, langsung lurus bae langsung maring menuju tanaman cabe ya gelur. Lagi langsung ketok tiliki ya alhamdulillah iki cabene ya egin ya kuwi katon rata kaya gelur, senajan anak mandan anak pateke kuwi mergane bulan puasa wong nyemprot ya gelur, kesel dadi ya tok jorna bae lah, bodo-bodo karo Gusti Allah ya kuwi duwe rezeki sepira. Nah, daripada disemprot kok malah puasane mokel kan eman-eman ya kuwi hehehe. Lagi nyung karo mlaku-mlaku keliling ya ana tanduran lombok barang kowe gitu ya katon panopo wene ya kuwi ya lur. Nah kuwi katon rata kayak kuwi wene ya jane sih dadi cuman iki lan ora kurang rahmatan mergane kecendak bulan puasa ya lur hehehe. Lagi ana wit uwi barang kowe wine. Nah kowe wit uwi arep ngene rika ya mbok ngerti wimboran ya lur, arep ngene uwi gembili kowe hehehe. Oke lanjut iki maju maning iki keliling-keliling ya lur. Nah iki dalane sing kuperanti lewat ae lur, lidik-lidik lagi ya yang mari sebelah ngene kuwi ya lomboke ana lah kuwi. Senajan ya wis ana sing abang ae kuwi, senajan kena sing putih tapi ya enggak tepat ya wis ana sing abang ae lur lagi. Lagi ana tanduran kunir barang iki lengkap pokoknya kene lah tok tandur apa ana kunir, ana kencur, ana apa sereh alias kamijara iki ya duwe lengkap ya kuwi. Enggane payu ya ngarah 100 unting dan ya ana ya kuwi, tapi berhubung regane mandan murah ya beli bae jorna ya kuwi hehehe. Lah ya lur lagi ya nyong